kula nuwun para dara-dara. Sing permati au mentahun tandang gawe sik jejeki ayo le Sigro siagakno para prajurit soreng. Sendika Kanjeng Adipati. Prajurit soreng. Prajurit. Ayo padha metu kene prajurit. Yo. Siji poko siji padha budal. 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 Siaga! Para prajurit siaga lumaksana mak kita tandya. Yo
Dayon! Nggih, Mas. Nggih, Kanjeng Adipati. Renio, tak timbali ngadepo marang ingsun. Wonten apa kok nimbali niku? Katon wis suwe anggonmu ngabdi ro aku, Dayon. Nggih, kaoten leres. Kira-kira iki dina iki gaweanmu kepiye? Sampun rampung sedanten, Kanjeng. Tenan wis rampung kabeh? Nggih saestu. Yo, Yakin pokoke. yo ngene Yun. Iki gandeng neng pasewakan. Nggih.
kanca-kanca soreng ya gen rada leren sawetara guneman kanggo ngibur masyarakat ing desa kene Yun. Siap ngoten. Wonten Kake, dawuh Yun. apa malih niki? Iki jajal penggaweanmu apa wae sing wis mbok lakoni laporno karo ingsun. Nggih, pertama-tama niku nggih ngarit. Ngarit nggih Kanjeng. Lemu ngarit nyang ndi? Teng witan mriku. Kowe ngarit nggo nalas apa golek colongan? Nggih sinten niku? Pak Bayan. Oh, ning ya nembung kowe mau. Ah nggih jelas mboten. Lho, marake kujur kok ngene iki. Mirang-mirangke ingsun. Mboten. Jaranku mau ya wis mbok pakan, Yun. Pripun? Jarane wis mbok pakan. Ampun kula bleh. Lah, remuk ngene iki carane. Sik Yun, Pripun malih? iki biasane kowe untal-untul cah loro ki kancamu nyandi. Kok kowe gur dhewe tak timbali. Ngarit. Coba iki wis rada wengi enggal-enggal karohno engko nak dadi piye-piye ning dalan wong kuwi jeh kadang sepuhmu. Oh nggih. Biasane sangoni mboten iki. Iki kahanan lagi ngeres pokoke. Ah, jan kere. Mboten sangone niki. Sok tanggal 1 tanda tangan Oh nggih. BRI. Ih, siap. Kula timbali rencang kula riyin. Yo. Tulung! Tulung! Alayam! Tulung! Kedaden apa meneh iki? Tulung! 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 Ana apa Yun? Pakirangan iki. Iki napa jane iki, Kon rembukan kuwi. Ngomong. Niki pangapunten Kanjeng Adipati. Piye? Rencang kula mboten saged ngomong. Oh. Sakit kupingipun. Sing dirembukan ki cangkem kok sing lara kupinge. Kangge niku. Napa kuwi kancamu kok adoh-adoh wis tulang-tulung ae iki? Kuwi napa, Yun? Pangapunten Gusti niki wau Yo. kula niku ki ngarit nggih to. Yo. Lah terus enten tiyang niku langsung marani kula langsung ngiris kuping kula Gusti. Napa kupingmu dikekrek? Nggih Gusti. Wah, rada kuping kowe, Yun. Nggih kula nggih mboten ngertos sebabipun napa wong kula nggih mboten wonten masalah ngoten lho Gusti niki Sik dados pripun. dikekrek siji apa karo tugel? Mung setunggal. Kuping kula niki kuping kula niki Gusti. Sakit banget. Kowe apa kira-kira ngerti sing ngekrek kupingmu? Nggih mboten kertos to Gusti, tapi niki wau kula pas nganu kesakitan langsung kula dipatak ngangge niki niku Gusti kirangan nganune napa Gusti? Apa kuwi? Morok kene tak inguke. Kupingmu mari, Yun. Iki nak tak buka kaya nawala. Nanging isine apa kok katone janur gunung ora ana nawala mara. Coba tak wacane nawala iki kanggone sapa? Banjur tujuane apa? Uyasik benang kintaka katur dateng dika Kang Mas Adipati. Arya penangsan wong bagus kang mangko bumi Jepang sinuyo
Yudyan sagung kaulanipun dasar satya dinara turasing Nalendra Yekti ora kleru pandelengku yen tak waca iki nawala saka Hadiwijaya. Para prajurit, layang kang klenggana saka Hadiwijaya wis tak tampa. Ananging ana sak banjure maneh. Padha rungokno. Padha gatekno kupingmu kabeh. mung sethithik cacatira nalika ing atus pati dasar satriya dalana kaya putra newang sapil yen tumrap ira yakti hayo tanding aku ampo hepenang sang mlebu sendika sira nira para prajurit wis do siaga babat ndase Hadiwijaya gawa nyanggone Arya Penangsang siaga Mentahun siagakna para prajurit itungan inggih Gusti ngogen sing gedhe lawan sing gedhe sing cilik lawan sing cilik kula para cacane gake kula cacane kriyen Gusti Cangkep Gusti, cangkep. Loro, telu, papat, lima, enam, pitu, wah. Ing mriku pun cangkep Gusti. enggal padha siaga dibudalke
Kiai Oke, terima Tarian kasih. Soreng yang berasal dari Sitasari, Rawang Ngesti Manunggal. Mas Mul, monggo dipandu untuk pada kesempatan malam yang berbahagia ini kita selingi musik-musik dangdut dulu.